Bantul Projo Taman Sari. Wah ya tadi karena dari daerah Gedong Kuning, terus Ya. ini juga karena dibilang dari daerah Gunung Kidul, berarti lagunya Ciwol Gunung Kidul. Yes, terima kasih. Al-Fatih. Onje dari Al-Fatih. Jadi Yuk. kita persembahkan satu-satu. Hidup ini adalah kesempatan bersama warga Laras. Izin ya Mas Gading, Nggih, Mak Canggih monggo, Limbok. Mbak. Nggih. Tiwulengko, lagi dimasak Pak. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkah. Luar biasa. Shalom buat teman-teman yang ada di sini yang Kristiani. Naik yo isih
dalam rangka Idul Adha, Betul, ya kan masih Mbak Lisa. rangkaian ya Mas Gading. Dan ini kita juga menghormati ke macam-macam kepercayaan yang ada di Indonesia. Harus dong. Ya. Jadi kita ucapkan selamat Lebaran Haji, selamat Idul Adha. Nah ini kita karena sinden sakmen oke, kita satu apa jenenge bawa saka anting. Yuk. Bawa, cepet wae tek ngono. Wis wira ketok lho, Ting. Kowe arep dadi mantan lho. Iki arep dadi mantan. Oh, napa nggih? Oh. Apa? Arep dadi mantan ya meneng-meneng dadi mantan. Oh, meneng. Ora. Bapak peling ate. Ya. Wis Rukun bawa Islam. nikah. Yo. Wis payu ya. Repot. Ya Ting ya. Ayo Ting. Payu to, Teng? Wah, aku pegel loh. Kok pegel to? Piye to? Kowe iki kudune seneng kok pegel. Pegel yo pijetan. Iya. Kelingan ora? Kelingan. Nadane. Kelingan. Njaluk didindingi ra? Njaluk tong sing apik. Iya. Rukun Islam. Oh, fans mulu akeh Ting, ayo Ting. Ayo Ting. Kang lima peniki. Wes. Rasa rahasia-rahasianan lah. Ben do didongake ngono lho, didongake langgeng, ngono ro kanca-kancane, ya. Ora kok ngerti-ngerti kok ngefit apa? Foto karo yange yo priwet to. Kapan, Teng? Dalam waktu yang dekat rada rahasia. Dongane wae kanca-kanca. Rahasia pokoknya. Rasa ngundangi. Adoh kok ngonamu. Yo Agnes. Oh, iki ngene iki, V ngono, menculat. Katindakno. Katindakno. Mring para sesama. Agnesia Nandasari Nuring Tias, kita ke belakang ada Ayu Purwalestari, juaranya sinden Indonesia. Kalah bawa ro anteng. Tep anteng iki ra lho. Iki mono rong kanggo, nang wis kanggo. Apane? Sing ora kanggo apane? Mripate. Aja pada ditindak ditinggake kleru aku. Wis arep nindake wae to yuk kowe yuk. Kepikiran kuwi mau kaya. Ya, ayo maju Oriza Sativa. Bisa biasa. Rukun lima niku. Oke. Brine aduh Bu Neti. Gemoy dari Mas Gus. Apane sing gemoy? Sahatate kang angka siji.
Baik ah, baik ah. Komanan tepat. Sapa? Kowe komanan. Aku. Nah aku ora mergane kan gini kan. Kok uri kowe? Rawo. Apa kita tekan apa? Kang angka loro salat. Ki omah iki kayane. Ayo Bu Wahyu. Ayo Mbak. Oh yang habis ulang tahun Bu Wahyu Krisnawati. Oh. Selamat ulang tahun ya Bu Wahyu ini juga. Berarti bulan Juni juga ya? Waduh lupa saya tadi harusnya ikut potong. Ini nanti di depan aja ya kuenya ya. Oh ya, lah ya. iki wis nang kene kok Iya, dipotong iya. neh. Bu Wahyu Krisnawati ini juga Juni. Nah gandeng Juni ya loro Bu. Rong lare. Dene kang telu Tambahi Lagi. Ramadan nindakno poso. Tambahi. Lo ya ulang tahun no ya beda no. Ben kono ra kemana to? Padune kene ben ra komanan kok Malih Bu. Kapat zakat. Nah, terus Ping 5 ngibadah haji. ya inilah gong daripada gong. Senior kita. Ibu kita. Rukun Islam sampurna. Nggih, ngandeng ini hari raya kita semua berdiri sinden-sinden Berdiri pepeleng nggih, di berdiri tempat semua, berdiri di masing-masing, tempat, gak apa-apa. berdiri di tempat. Yo. Anteng boleh di depan untuk jadi leader Ayo, joget. Teng, kamu kan Yo, lama Mbak nggak Anteng. jumpa sama kita. Ayo Yang toh. jadi Iki lho kowe iki dikangeni ya Deng ya. Nggih. harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Ya, Lah, Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Ya, Gadeng. nggih. Bu Wahyu kalih Bu Anteng wonten ngajeng menika kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Anteng maju nganggo wireless nganggo Wih, wireless. ayo Mbak. Inilah kelebihannya ini ya, warga Laras yang sangat spontanitas ini. Nih pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. C matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu teh? Maksud Nderek karo wangsul. melu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kok nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeleng.
nuwun. Sinden warga laras menika all artis. J Mas Gading niki wau pepeling sampun. J. Terus hidup ini adalah kesempatan nggih sampun. Nanti yang belum ada Gembira Loka, ada Tiwul Gunung Kidul, Bantul Projo Taman Sari. Ada lagi layang sing tumiba iki mau se. Goyang Semarang. Nggih, mengke dipun aturaken. Nggih teh enten request niki. Oh, napa Mas Gading? Kedap. Wah iki rada suwe saiki nganggo laptop soalnya aku ora nganggo HP meneh. Weh lah yo dalang zaman saiki. Wah lah zaman saiki sih. Sik kok sik. Wih rada radong jane iki. Tapi piye? Nah niki dari Mbak Linda Singapura nyuwun ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ingkang nyekar Mbak Ayu sampun wareng nyawer 250.000. Nggih, terima kasih. Niki enten melih mau request Mbak Elisa karo Salaso. Dari walah leku maca kok angel banget iki. Dari Mas Dias PKS Banyuwangi lagunipun Mawar Kuning. Tombo kangen lihat Mbak Elisa selalu terbayang-bayang Kisah Nugroho Swargi. Sukses buat Mas Gading, matur Mbah Nun, warga Laras dan seluruh kru yang bertugas. Semoga semuanya sehat selalu dan selalu menghibur PKS seluruh Indonesia dan dunia. Amin. Amin. Mereka sampun wareng nyawer 100.000. Matur sembah nuwun. Niku namung kalian niku enten baket mangke mawon, Ding. Apa itu? Sekalian enggak apa-apa? Walang niku Napa niku? Baket. Baket saking sinten? Ah, kirangan. Waduh, Kedap. dibaca Mas. Ditaruh di Dibaca. keler situ enggak apa-apa. Nah, taruh situ. Dibaca tuh. Wah, gede. Loh. Duit sakmono, ha. Nah, nggih niku sik ngedram pun lirak-lirik sik ngrebab ya hooh. Kuwi apa ta kotak-kotak iku apa? Niki. Niki. Udut. Niki. Oh, coklat apa? Coklat niki. Oh, coklat. From Positive Vibes lho. Strong positive vibe dong ora? From. Oh, from positive vibes. Vibes. Oh, berarti no name iki carane No name, hamba no name. Allah. Heeh, ning iki ana fotoku lho. Foto koyo ngene, Ji. Weh, berarti fans Mas Ah Gading. koyo ngene iki ora iku iki. Lah sing dipilih sing bagus oke banget lho. Delok. Lho, lah koyo ngene iki, Ji. Oh, lah iki nek iki fans tenan tolong nih di zoom boleh. Wah, kene tak delok kene penonton. Lah kaya ngono kuwi, Cik. Ketara, Lah piye, Cik? Lah kon piye, Cik? ketara. Nah. Waduh. Lihat deh. Alah. Walah yo karang aku model B wae tuh. Kowe nyekel apa ta kowe? Nyekel keris iki. Oh, keris to. Oh, iki sapa ya lek kene? Dokumen kelulusan siswa SMK Negeri 1 Kasihan SMK. Wah. Ah niki. Biasa. Wira request apa-apa ora ana tulisane ya? Aku kok gila ya weruh iki ya. Didep ya karo Madang. Kowe dibagi-bagi ta kowe? Udah wis ana fotoku ki. Oh, khusus. Walah khusus ya iki ya wis ana fotoku, Cik. Berarti teruntuk kok ya. Khusus iki ana foto ngene iki lho gambar iki. From positive vibes, for positive vibes. Positive vibes. Oke. Terima kasih pemberian paketnya berkah Nggih, matur barokah. sembah nuwun niki. Ya, ini kita kasih dulu Tiwul Gunung Kidul kalau mumpung Mbak Eka di atas. Nggih. Kita satu temen cewek sama satu temen cowok Mbak Eka, monggo. Ceweknya Mau Ayu apa? Nengko. Ayu tadi ninggal katresnan to. Oh ya, monggo, saya apal. Oh, Agnes apa Agnes Oriza? apa Oriza iki? Oriza aku projo tahu. Oh iya, Agnes yo. Bantul lah. Agnes yo. Cowoke. Bantul Sprite. Sapa cowoke? Mas Jano. Mas Keswan yuk. Oh, lah Om Keswan wae sing apik. Mas Janu saya apal ya. Oh ya, Mas Janu. Ayo Mas Jano. Yuk. Aku ora tahan iki namatke mimburi. Oh, Iki, oh muni. yo. Kok malah lungguh? Aku ki mau mendampingimu. Aku tergoda. Oh iya teko mine Aku sudah makane kok tergoda. selingkuh. Lah ya Oh. ki mau waduh lagi arek nembang kok teko ngono.
fotone. Kali sinten iki? Wah, Wong medeni. loro kuat ra? Ora ketoke. Yuk. Ayo monggo Mas. Ayo. Monggo, yuk. Tak pikir kowe wis lali Mas. Karo aku cah gunung kidul. Eling-eling panggonane dhuwur tlatah kaya
kasih, silakan kembali ke tempat. Ciwol Gunung Kidul sampun dipinangkani. Nggih, sampun menika. Jawa Mas Gading, ini biar sama band ora sepaneng ya Mas? Ya. Nggih. Karo Gembira Lokonan ya Mas? Wah, nggih Gembira Loko. Wah iki nganu ya, tapi karo domba mira apa ya disambi-sambi. Ora apa-apa. Sekarang ya kalau celimen itu kan kita berlari-lari ya Ran, ini waktune sing biasanya dipakai 1 malam Mas Gading, diperpadat. Nah, ini berapa waktu kita hari ini? Berapa? Dugi 6:30 mengke. Oh lah ya alhamdulillah. Boten napa-napa wis entuk bakmi barang kok. Alhamdulillah Sentuk dawa bakmi kanca-kanca barang. sing Nggih. santai mawon nggih. Kira-kira 6:30 punjul 3 jam. Nggih. Mas Solikin siap? Loh, saya memimpin Mas Gading ya ajar Oh, pimpin lah Gembira kula Loko to. ya? Heeh, Oh, asik. Ya, arep kepiye? Niki napa sih? Gembira Loko. Ah, nggih. Wis Berarti yo, bapake lho. ayo Mas. Oh, ben muni sik. Heeh. Liyane wah lah kepiye? Ayo Gading ajar celuk. Celuk. Heeh. Wingi dolan ning Tibu. Saniki. Sesuk jam Sesuk. 7 iki lho. Ah, pitu to sidane kok. Wah, nungguin ya. Iyalah. Kita nungguin kamu. Oke, Positive yo. vibes. Wingi dolan nang Tibu. Neng Gembira Wah, aku meneh to iki. Ya, Wah, nggih. kan depan mimpi. Yo. Wah, nungguin ya. Kok meneh kok donteni meneh iki? Positive vibes ini ya. Oh, nggih. Dong apa to iki? Menunggumu. Oh, ngenteni aku Kok to. gemes. Lho, meneh apik malahan ini iki. Dino Minggu turne. Gajahe ontane monyo-monyo sasatewaan apa-apa pengen perang kandulane pengen
Nggih sampun. Urung Ding. Urung ana Mas Solikin kuwi urung gayeng. Sik. Mas. Nyakel mik. Mik gampang niku lho Mas. Cek. Duripke sik mike. Wis murah apa? Coba cek. Tes. Halo. Pun Mas, pun krasa dereng. Wis murup ya, Dik. Cek. Aku karo sapa iki? Karo Mbak Anting. Kowe lagi do dikangeni lho iki. Lagi do kangen kabeh. Oh yo ayo Ting. Aku seneng nek ro iki. Apa sing marai seneng ge enek? Mas Solik ini pantesnya karo Bu Prastiwi. Wes ora. Ora maksudnya sing iso saling melengkapi. Aku ora ngece. Ora iso. Kudune dalang iki yo duwe pendirian aja terhasut wiyaga. Ayo pendiriane iki karo kowe. Yo. Kowe nyapa to Mas tak belani. Yo, Age. Oh. Yo. Diabani Mas. Kowe dhuwur apa aku ngisor? Nah, kowe. Gandeng aku wedok. Lho. Gandeng aku wedok, kudune dadi makmume. Sampeyan dadi imame, sampean sing dhuwur. Wah, siap aku yang dhuwur kulino. Yuk, ayo aku dhuwur. Nun. Berarti Oh ya. dhuwur sih mau ngisor sih. Dhuwur sik. Gue terus Ngisor sik. bar dhuwur terus mengisor. Heeh. Oh ya. Genten-genten no. Oh gentenan. Genten. Nggih. Sik dhuwur Lanang. lanang, sing ngisor wedok. Tapi gentenan ya wedoke. Heeh. Ya ora. Ya ora tetep kowe. Ya ndak kuat saya. Awang, Maksudnya ya genten. awang aku sing wis isih kuat tok. Es loro aku wisan. Yo. Cek, ayo. Lah sing dhuwur sampeyan kok. Belum kene urung kok. Arung daban Lah nggih. Aku ngisor pan dhuwur Mas. Amano tarep ngendi? Yo. Wingi. Loh, lagi permulaan ndak kuat kan? Ya. Aku saya Iya. tak warai. Yo aku ajarono. Ya. Aku tak manut meneng wae. Ya. Kowe sing ngubah kowe. Ya. Yo. Ya. Wingi dolan ning Dimas. Neng gembira loko. Kang Dil. Jos. Wes sip jos. Salah nadamu. Lah kepiye nadane? Ning gembira loko. Neng gembira loko. Kang Dil. Nah, Salah. Ora ning dhuwur terus, ning ngisor titik. oh Ya. Siti ya. Sak ngisore titik. Neng gembira loko. Gini pinter, mentes. Ayo Mas diabani Mas. Sak karepe jenengan Mas, arep ngisor dhuwur. Kula manut. Saya akan menyesuaikan. Ayo. Dina minggu toneng. Kajae aku lho kuwi. Oh, Kowe iya, no. gede Mas. Iki. Ya salah. Kowe ndelokne aku. Apa jatuh cinta apa karo Mas Solikin ki? Ora, aku bingung arep ndelok Kene lagi pisan wis ndelokne aku. Lah ketara nek gaib Oh, ngono. kandhane ya. Bu Pros. Ayo karo kowe wes yo.
Engko yo pras mendem sik. Beni ya. Dina minggu toneng Gajahe, ana gajahe, ana gajahe. Gajahe nubruk kowe kuwi, Mas. Kalih anting. Ya ora apa-apa ngono ya ora apa-apa. Gajahe nubruk kula nubruk anting. wis to. Ontane Ana. dirampungke. Munyuk kowe iki lho. Loh. Oh, munyuk Ana sasat kewan. Apa-apa ana pengen aku. Kowe iki ket mau pengen terus e. Aku lagi pisan kok kowe pindho. Ana wong kedepok suwe banget. Pengenmu salah, Mas. Salahe nggon ngendi? Ndang to gendang. Pengen pengen jajan. Ayo. Cekake ra kuciwa. Ciwa. Ciwa. Ayo ciwa. Ya kuwi dhuwur lho, Ayo Mas. aku dhuwur ki ciwa. Ngono lho. Cah cilik muda mudi Langsung tilas bocah pisan. di Go ayo neng. Ayo. ira. Lho kok. Lho to. Wah jan kowe iki. Wes tunggal mawon nggih. Kowe lah meneh ya. Meneh kok ya. Kurang cepet iramane kurang banter. Nek sareng rampung ki cepet ya, Ting. Yo. Yo. Ya wes baleni ki ayo cepet. Yo. Ayo. Sadur saiki. Ya. Wingi dolan endi, Bu? Rada banter neh, Mas. Wingi dolan endi, Bu? Ning gembira lupa. Dina minggu ton. Ning Gajahe, ana ontane, ana munyuk-munyuk kowe. karo kowe. Ayo munyuk-munyukan wong loro. Ya baleni. Iya, ayo baleni. Baleni meneh iki. Lanjute. Ora baleni ngasih sukses. Diteruske. Heeh. Oh ya, entuk separo berarti iki. Baju. Saka ngendi munyuk-munyuk. Oh, saka ndi? Munyuk. Munyuk. Baleni kurang banter. Piye to tempo? Munyuk. Ana. Sasat. Sat pan apa no pengen jajan. Kok bolak-balik to Mas sampeyan iki? Piye to? Oh, ayo. Sampeyan pisan kasalah tak pentung nggo tak bogong. Ayo tutuk genti. Aku kulino nutuk. Interupsi Pak Dalang. Praon sike. Pengen praon ana bandulane ana. Kok ilang? Oh, kok ilang. Oh iya. Suwe ra dinggo. Nah yo cek. Ora jajan-jajan wae. Ya. Saka ngarep baleni. Baleni urung sukses iki mau. Set yo. Masuk ya, semene iki ya. Aku mumet deh mikir apa ya? Mikir Bupras. Pengen Yo. praon. Wingi dolan ning ndi, Bu? Ning gembira lupa. Kone gajahe Ana. untane Ana. Munyuk. Munyuk ana. Kowe. Saat kewan. apa-apa Ana. pengen Raon. Kadung ana pengen. jajan betake ra kuciwa. Katokmu. Apa? Wes. Tolong di stop. Cah cilik. Muda
padamu di Intilas bocah pisan minggu ayo neng piro lo. Gini sukses. Akhirnya aku terbebas Sukses dari gini. Yo su. Pun gesah nggih niki Gesah gembirolokone niki. gayeng niki Mas Gade. Gembirolokone. Iki lain daripada yang lain. Lanjutin apa niki mau? Nah, enten apa mulai mau? Ada Bantul Projo Taman Sari Ye. ada, Goyang Semarang ada. Ye. Goyang Semarang kur dulu ya. Oke. Mangga mangga. Bantul ya kur. Bantul ya kur ya. Kur. Oh, di vokal tunggal ya boleh kan? Ya. Sampun, Setunggal menika bokos setunggal bokos Nggih, tunggal. Leres. Terus enten pinten Mbak wong Mbak mriku? Tinggal satu. Tinggal yang, satu. Yang di tempat Mas Gading masih dua Ada ya. dua, nggih. Jeh, niki ada Projo Taman Sari. Ini kan kur, tapi nanti kita kasih vokal tunggal buat Mbak Orisa yang dari Bantul. Ya, nanti ada vokal tunggalnya, terus disambung kur ya. Ya. Nggih. Tekan ambang
Nggih, sampun. Sampun. Niki minangkane ingkang sik teng mriki nggih niki, Mbak. Nggih, monggo Mas Gading. Niki ninggal katresnan Mbak Ayu dari Mbak Linda Singapura niki. Monggo Mbak Ayu, jumeneng Mbak Ayu ngagem spot. Yuk monggo kanca-kanca spote. Selamat malam. Ya, selamat malam juga. Aku cuman sendiri sih. Iya, sendiri aja. Hah? Sendiri aja. Apa Sendiri mau aja. ditemenin itu? Siapa? Tuh, Hah? Bu yang Pras? ngerebab itu? Enggak, jangan. Itu nanti bikin jelek. Oh. Nyepet-nyepetin motor. Oh, begitu. Iya. Dia nggak selera sama saya. Oh. Seleranya yang kecil-kecil. Aku nyeluk kanca ya. Wah, nggih. Moga ajeng. Nggih, Sinten? sinten nggih. Monggo Bu Ibu, Bu Pras. Bu Pras. Oh, nggih Bu Prastiwi. Ana gede, ana cilik, ben imbang. Ninggal katresnan, Bu. Sugeng dalu. Selamat malam. Selamat malam Selamat malam. Waduh, bidadariku. Alah, bidadarimu. Iya, itu Lah kok bidadariku. sampean selerane tua toh, Bah. Mas? Loh, walaupun tua kan aku cantik dan molek. Iya. Molek. Molek ya apa? Molek ki apa? Molek ya ayu. Oh, Cantik. saking Oh. ayune dadi molek. Leru Gimana? ora apa-apa, sing penting para pamirsa ki paham. Betul, nggih. Pripun kabare sehat to, Bu? Nggih, alhamdulillah Nggih, pengestune kok sehat. saya cilik to, Bu? Cilik karang tak gemboske. Oh, kurang ajar kowe Juan. Kok kayak saya suwe ilang kok jenglot. Ilang padha ngene bojomu. Ah, suwe-suwe saya cilik lah Pak. Nggih, terus Langsung kemudian- mawon nggih. langsung Langsung. Iya, langsung Nggih, mawon. ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Nangis sak katon katon sliramu Ojo lali pamengku Mugi-mugi Gusti janji-janjimu
matur sembah nuwun. Matur nuwun Mas Gading. Nggih, niki Mbak Ayu. Inggih. Wah, purun mboten. Napa? Ha niki. Sawerane. Wong le nyanyi wong loro. Oh iya, ten. Cotok pek Iya, dhewe. iya. Wait niki Mbak. Oh inggih matur Nggih. nuwun sanget. Delok sinten saking sinten menika? Mbak Linda Singapura. Mbak Linda Singapura ngaturaken Nggih. matur nuwun berkah barokah. Nggih, amin. Isa ana siji ta iki, Nok? Isih, Mak. Apa mau? Yang Mawar ini udah kuning. semua Mas, nggih. Nggih. Wonten mriki sampun sedaya. Yang amplop-amplop yang tinggal mawar, Mawar kuning, kuning ya. niki, Nggih. nggih. Niki kur napa? Kula Kur mawon nggih, kur. nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Yuk. Ye, sampun mawar kuning Mbak Elisa. Nggih, Mas Gading yo Niki, canggih nggih. Bu, nggih. Gandeng pamundutanipun telas. Ya, Mengki mbok menawi enten pamundutan melit dipinangkani wonten ing goro-goro mengki. nggih, siap. Nggih niki kula tak nglajengaken lakon riyin nggih.